Rewangi aku baris posalah wis cepat nikah. Lan apa sing gawe wis bisa cepat. Masamu nek kowe gito-gito kuwi bapak iso dong karmu ngono kok. Pripun kok bapak niki dereng jong, mboten jong. Awak bapak iki lagi wae keselingkuh, golek wedah ora ono. Aku malah dadi. Apa bingung? Kula niki wong tak saking peken. Kula saking peken niku malah dijami karo bapak. Nek kudune kudu wayah-wayah ngene iki wis tekan omah mau kok dadi Jor kowe mau dolanan endi kok? Kula mboten dolan, Pak. Kula nika wau wonten ing tengahing mergi ajeng wangsul saking peken dicegat kalih pawongan. Lajeng dicegat karena adine kepucang kok. Menawi diparingi kepucang ngoten napa? Oh, mestine ngene. Kowe sing ketok bocah yo adine MPG. Kok isih halit napa Pak kula niku? Isih cile lho. Kula pun maksud. Jor piye? Lajeng nika kula ajeng dirujuk peksa Pak. Maksude karepe didopeksa iki kowe arep diperkosa. Yo kaya kita temen. Pripun to pun dopeksa ngoten niku lho. Lajeng dipek bojo. Bikin ora gelem. Ya mboten gelem ora bagus kok. Oh, karepku nek kowe itu kepengin dipek bojo wis dinaga. Nyoba. Sapa? Nyoba karo aku. Alah, ayo tetep kalah. Kula niku ketiban kandel sedaya krawon. Oh, kok bener-bener kira. Bisa kok. Kowe sarep tumindak kurang ajar karo anakku. Kowe ora bisa. Selangkan kowe dadi wong bagus. Kula atur entuk rumiyin. Iya. Dipun sune presen teng pucul. Menjawab karo tetunggane ngapal kowe. Jagane. Ana omong kenotane lecek. Apa? Niki sikil kula lecek. Aku iki lho. Aku ki ora puri kaya ngene iki aku bela kowe kuwi. Lha pripun kok malah
Kula aturi sabar. Kepiye to kelare kok iki nyabarke. Terus aku mau maduli kaya iki mau yo kaya apa rasane atiku tong dadaku. Izin kula wonten Bapak. Engkang badhe nutup saha menika sanes Yayi Bagus menika. Kuwi medhandang mah kok ceret. Mboten sampeyan iki bagus dong Subroto dong. Ning aran ora dong. Terus yakin. Ora sapa? Menika Den Mas Subroto. Denas Broto. Wis gak dikeprok rasane. Kok laos lepat gitu. Boten Kula nyuwun pakunten. nggih boten dados napa. Duh. Kok ae nek mau dijotan iki kepiye to, Nok? Bapak pikirannya ngomong. Pun Terus. sampun. Bapakmu goblok. Pun kembali. Kula enten nulungi enten putra pun tempok wasi. Aku sih nambahke sapa aku diwanteng iki nganu ya wis niku. Wis ada sukangot. Pantura. Kok iki Pak Subrotane petuk. Ngene ya, Gen, mengko sing nulungi iki kuwi. Ora ngoplak. Bener, jokol apik. Nggih, ngambek. Kok ora nek jengkolku apik tau ngambek. Iya dong. Iki Den Mas Subroto putra tenggane. Gunawan Subroto, nganggo Gunawan. Nganggo Gunawan Subroto. Wonten mergi nggih menapa Gunawan wonten niku mboten ngertos. Gunawan apa malah Gunawan sing tau musuhan karo aku jaman ngono. Gunawan kali karo Mbak Tebu. Cobi dipun persani. Kula niku Gunawan. Gunawan itu berguna siang dan malam. Oh. Ini saniki malah kula ngaturaken ngagem panuwun boten dados. Iya, dadi ngono, nggih. Pun kepareng niku nggih. Sakwise kok ora ana sing aku ndak mesen aku ndok sosok iki wong. Ayo wis saiki tak tunggune. Mbok menawa kira kan ndak. Wah, ya kok kasus pijikan. Kaya iki enggak wonten iki. Nggih, langsung monggo diajeng. Pokoke nek ana gede sing ana luputku sing gede pangaru kamu. Kapurku iki sing gede pangaru kamu. Tolong saran nang iki Bapak. Monggo kula aturi. Ya perempuan kan. Kita kan kulit-kulit